Mancorong pindha barlian sumorot pindha srengenge lah menika ta warnaning Sri penganten putri Nimas Ayu Dewi Larasati kinanti manjing ing sasana renengga yekti sang penganten putri pinunjul ing warni babasan pucuk rambut tumekeng padha ampiantan wonten kucawanipun apa ta agemanira angagem cunduk mentul ingkang winangun cunduk wulan tumanggal ebah kinarya lumampah pindhane warara kang ngawe-awe marang pacangane ukel rinengga puspita hang lewer tiba dada pindhane taksaka ingkang nedheng lumampah ageman wari cemeng sinulam benang emas dasar agem sang-sangan rukmi mila kasoroting pandam pating galebyar pating calorot